Ketika sudah menjadi emak-emak dan pastinya jadi bendahara ibu rumah tangga, dituntut dong harus putar otak ke kiri dan ke kanan. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Pagi ini aku tuh mau bikin cemilan yang bener-bener low budget. Ku iki pengeluaranku ugal-ugalan lor. Ya Allah, paringono rezeki sing lancar. Amin. Pengengkon ora low budget, wong bahane wae ya ora dadak tuku. Di aku ki meh gawe gatot. Wis ana pirang dino aku ki ngekom gaplek. Lah iki wis wayahe tegawe gatot. Wong gaplek iki wis dadi empuk. Tapi ora tak kabehne arep tegawe gatot. Dadi ku separo wae sing tak gawe. Separone digawe sesuk meneh. Nek akeh le gawe mesti lak yo mlenget. Rupa-rupane iki kaya tikus gimbal, tapi sing jenenge gatot iki akeh sing seneng. Apa meneh bojoku seneng banget. Aku ki nek gawe gatot mesti parutane kelapa ki ora melu tak dang. Dadi mung mentahan, tapi ya tergantung selera. Iki mau ki yo ngepasi dina paing, aku mau ki tuku jeneng gendul. Dawet sing didokoni bubur sumsum karo jeneng gendul, ana cendole barang. Jajanan pasar sing paling legend banget wiwit aku cilik ngasih saiki rasane yo tetep enak pol. Mak cegaki gatotku wis mateng, langsung wae gek tak entas, langsung tak carup karo parutan kelapa. Ene parutane kelapa iki nek ora melu dikukus mare cepet kecut, tapi yo piye meneh kembali ke selera. Seneng aku kan kelapa niki nek mentahan. Kan tenan to rasane yo enak pol. Lah langsung wae meh tak wadahi ceritane iki meh tak gawakne bojoku ning alas. Sego jangane wis mateng, gathote yo wis siap, gek OTW nyalas.